Ini teman-teman seperti yang di video sebelumnya bahwasanya Mbah Jo akan memberi contoh cara membakar dupa begitu ya menurut dari para leluhur dulu. Jadi tidak hanya sekedar dibakar terus ditancapkan, ada makna ataupun tata cara tertentu begitu Mbah nggih. Dina Selasa pitu. Assalamualaikum salam. Ini danyang kaki danyang sing mbawrsa alas kene gede cilik tuwek anem lanang lan wedok iki dina Selasa Wage Mbah ngobong dupa gedene sak kembang melati. Ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklunge tan temuja nang jagat etan ketrima marang Sangjang Bathara Guru. Sanjang Bathara Guru iki dina Selasa Wage. Kula sego syukur arep gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputan kula. Anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklung idun tumuju nang jagat kidul ketrima marang Sangjang Bathara Brahma. Sanjang Bathara Brahma iki dina Selasa Wage anak putu ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklun ngulon tumuju nang jagat kulon ketrima marang Sangjang Kumajaya. Sangjang Kumajaya iki dina Selasa Wage kula ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepura. Kukuse dupa yen mangklun ngalor tumuju nang jagat lor ketrima marang Sangjang Bathara Wisnu. Sangjang Bathara Wisnu iki dina Selasa Wage anak putu ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputane anak putu njaluk sepura. Selaman slumun slamet, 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 selaman slumun slamet. Selaman slumun slamet. Jere si Bobo gak ono apa-apa, jere biang gak ono barang-barang, jere nini gak ono wani, jere buyut gak ono nyumbut, jere si canggah gak ono ubah-ubah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah nedi ngapura Gusti Allah pangeran sing ngabuli. Assalamualaikum rahayu sagung dumadi. Sak bongkok. Untuk hitungannya niku Mbah, berapa batang ini ku sak kersa napa piye Mbah? Melok dina. Oh. Ya pas iki dina pitu to. Nggih. Pungkasan Selasa Wage. Nggih, Selasa Wage. Nggih. Terus niku wau ada sempat terdengar ada Ratu Kidul. Itu bukan berarti Ratu Nyi Blorong niku mboten Mbah nggih. Bathara Guru. Oh. Ora apa Blorong. Sangjang Bathara Brahma sing nguasai jagat kidul. Nggih. Mulane jagat hitungane gunung ku mek 3. Sing tengah iki pendhita, lor wali, kidul ratu. Ya padha mek lakune dadu 3 to. Nggih. Urip ya 3, mati 3, lawan 3, bantal 3, tali 3. Tali situ digali leneng. Jongkokno. Ya. Tuntunan 3. Nggih. Mbah, satu suro niku kan sesuatu yang sangat sakral, apalagi di kalangan orang Jawa, Mbah nggih. Ada acara ritual, ada jamasan, ngumbah keris lek cara anune kasarane menika ngoten, Mbah. Yen miturut Mbah Ki Ambek menika hari suro ataupun bulan suro niku napa, Mbah? Bulan suro iku ya menurut teko Jawa duwe aboge. Penanggalan besar Sabtu Pon, lalu gue jangkepe 30 mbok minggu paing penanggalan tanggal 1 Senin Pon. Ya toh. Nah nek wis tanggal ana sing ngarani nduk Kemis Legi, nduk Rebo, Selasa Wage. Iku wis kliwat. Ya. Lah nek ditamtokno nggo Selasa Wage, Mbah gak iso ngarani.
Nggih, nggih. Apik eleke piye meneh dadine mbuh karo. Tapi ning Senen Pon ora ana apa-apa. Slamet Seharusnya donya sampai lakone urip oh. iku. Jadi tidak hanya di kalangan ataupun di tanggal Masehi mawon. Iya. Coro apa istilahnya itu perbedaan-perbedaan tanggal niku, Mbah. Atau misalnya Raden wonten sing tumun niki, tumun niki, tumun niki. Tiang Jawi pun wonten sing hitungan aboge niku wau. Menika ngoten. Asli sing hitungane wong Jawa ku ya saulan 30 dina to. Nggih. Lah, tanggal 1 iku ngawiti hitung maneh. Ya penanggalan pangreman jangkepe 30 kan minggu age. Minggu Pahing. Nah penanggalane Minggu Pahing iku nggo Senen Pon, kudune niku Senen. Lek miturut hitungane ya lek sing Jawi. aja sampai 10 medun palang sing munggah. Ya toh? Nggih. Lah nek sesewake kan nggawa kurban ngono iko. Mereka nggo kitabe ra enek. Penanggalan suro gak enek. Satu Pahing gak enek, primbon. Ya. Rebu Legi yo gak enek. Nggih. Iku. Dados miturut hitungane Mbah, harusnya satu suro niku Senen mandhap teng Senen Pone. Senen Pone. Mboten Selasa Wage sakniki niki ngoten Mbah nggih. Paling apik Senen Pone iku. Oh, nggih. Tapi sesuatu sing lumrah sih karena jangankan tanggalan Jawa kados Hijriyah ngoten nggih. Misale pas Riyaden mawon niku lak nggih beten-beten Mbah wonten sing tumus 1, wonten sing tumus minggu lah ngoten nggih. Kuasaane dhewe sing Jawane bener ya Jawi niku nggih wonten hitungane kiambah. Lah Jawa iku mok niteni 30 pas. Iku. Mboten wonten 29, mboten wonten 3 Iya. Ngoten. Iku wis tanggal maneh. Jarine silem ya iku mang. Kados tiang-tiang menika sing ingkang gadah pusaka jamasane niku satu suro. Niku ndamel jimate niku nggih satu suro. Memang dalam ajaran Jawa niku kedah sakral remen ngoten Mbah. Kanggo nglandhepno. Oh, Kanggo nglandhepno ilmu, nggih. kanggo nglandhepno sikep. Iku mau mbuh sikep iku rupa apa gak ngerti Mbah. Nggih. Tiang Jawi niku wonten siame terus ya Mbah nggih. Orang Jawa itu punya puasa juga katanya Mbah. Iya posone ya nduk kelahiran iku mang. Oh. Kelahiran. Posoe sedina suwengi. Iku bengi ku jange wetone saiki wis poso sedina nutukno suwengi engko bengi. Mari dibancaki nutukno suwengi jam 3 esuk mangan wis adus keramas lepas mari. Nggih. Tiang Jawi niku ternyata ada puasanya juga. Nek babakan posone wong Jawa, Nggih, Mbah. ya posone wong Jawa iku sak wulan poso, ana poso. Nyambut gawe setahun, lereno sak wulan poso, rasakno olehmu nandur setahun niku piye rasane? Pedis utawa asin. Cek ero rasane setahun sepisan. Leren sak wulan poso mangan. Ya toh? Aja poso ngebleng gak ngombe iku kliru. Leren poso mangan. Ngrasakno sing ditandur setahun ku mang piye rasane. Posone wong Jawa iku ngono. Ora kok poso bengi mangan rino gak. Iku ya nek eling mangane, engko gak eling maneh engko nyopir. Wetenge lesu gak ngleor. Masih nduk kantor nulis apa gak penceng. Ya toh? Luwe-luwe jaman poso iku tebang tebu apa gak bongko. Wong tebang tebu ku ngadakno banyu kanggo ngombe. Kate gak ngombe. Nggih. Yo gak tebang tebu. Nek iso wong poso iku dikendali. Sing poso ku bagian sing nglakoni ngono ku mang. Nek kaya kerja berat goleh. Nek nglakoni melok poso to. Nggih. Cuma wong Jawa ku posone mok sak wulan poso mangan nutukno rasa rasane nandur setahun dipangan sak wulan poso iku kon mangan. Nggih. Benten anu Mbah nggih. Iya wong Jawa iku posone poso mangan. Nggih. Sak wulan poso. Cek ero rasane mangan ku jenenge riyo.
Nek babakan swarga iki lho, rokok iki swargane menungso. Kok saged niku Mbah? Piye Mbah? Kok saged piye Mbah? Mari mangan ngombe wetan gak rokok. Piye kira-kira Apa rasane? Cino gak lawan? Budek. Budek to? Nggih, Ya nggih. kudu rokok. Tak dongakno sing gambar rokok. Golokane bolong nang untune entek. Wong rokok iki gambare wong urip kok. Iya to. Kanggo nyambung watang putunge urip ya rokok iki manasi, pemanasan. Pemanasan. Nek terus parang harus swarga donya rokok iki lho njangkepi urip. Dados mangke karena sudah katakan terlanjur Mbah. Iya. Satu suronya itu masuk di tanggal hari Selasa Wage, berarti ada teka-teki Mbah. Mbak gak wani. Si dhisik wis tau Selasa Wage. Jane kok rebo kliwat lampung Selasa Wage. Medune ya ngono iku. Corona. Lah nek iki tampilno nduk iki maneh. Aja takok Mbah. Mbak gak melo-melo Nggih, ngene. nggih. Ya. Biar alam yang menjawab. Ya Betul, iya. nggih. Tapi dari sisi hitungan ada semacam kekeliruan begitu ya Mbah. Ya? Nggih, nggih. Cek pinter wong biyen timbang saiki. Nggih. Wong biyen sik apa anane mletheke ulan iki pirang dina ngono tok ya. Dados teng Jawi menika yen itung-itungane sami kalih Mbah Jo tetep ngelampahi satu surone di hari Senin. Senin. Mergo Mbah niteni penanggalan besar kok Sabtu Pon. Tak hitungi nek gak percaya. Nggih, nggih. Endi mang kitabe. Kitab. Nah, kitab. Merungokno ya. Iki Sabtu Pon. Iki besar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 selikur 22 23 24 selawe 26 27 28 29 30 yo bener toh? Nggih. Keliru toh bener. Endi mang Sabtu Kula Pon? boten ngertos, Mbah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 ya selikur 22 23 24 selawe 26 27 28 29 30 Senin Pon nggih kita Nggih, Iki? 47 itu. ya Terus? wis 30 Itu Senin 7 Nyapon. ya 5 songo iki 30 ya Nggih. iki jangkepe 30 siji Nggih. Senin kok sampai tutup kene lho tanpa tutup Kemis Nggih. iki piro iki Nggih. lho nek dipek bener itu kok penanggalan ini iki juduke nduk Senin Pon iki Nggih. besar Nggih. Dipahami jangkep 30 toh Nggih. ya Terus? monggo diteliteni niku mbak mau titen kok Napa Kalau gak paham gak bisa ngitung itu tadi. nek Selasa Wage yo mbak gak melo-melo angkat tangan. Karena tadi di angka-angka itu kan kalau pas hari Senin Ponnya ditulis 47 gitu ya Mbak ya. 4-nya itu Senin, 7-nya Pon gitu ya Mbak ya. Terus Selasa Wage 34, ngaten Mbak nggih. Bakal Rayu. ono apa-apa iki. Rayu. Selamat. Mbah. Riyen niku nate kula mireng ngeten, Mbah. Bakal balik nang siji meneh. Ya iya toh. Presiden sing dadi Prabowo ternyata betul, Mbak. Ya iya. Niki pun istilahnya kan bongkar meskipun kedaden ngoten Ya. Mbak. nggih. Sing asale namung dugi dongeng. Lha Dongeng. ngimpi kali dongeng niku kuat dongeng. Iya.
Napa malih sok-sokan nerawang-nerawang ngoten Mbah nggih. Nah, gak iso bareng Iki ono gak- kok diterawang. Iki ono kuburane, dibangun kuburan. Iki gak ono kuburane, padahal dongeng gak mboten wonten. Mo- Trik ngono ku. Trik kanggo bisnis. Nggih, tapi Kanggo tiru-tiru kono kok oleh ngene, kono kok oleh ngene ayo iki didandani dikai jeneng. gathuk-gathukno. Gathuk-gathuk. Niki Mbah. Pilihan niki kan 2029. Mbah. Saniki 2026. Artinya dua tahun lagi lah paling tidak itu wis kuatah sing nyenggol kene nyenggol kono, Mbah. Nek ngono gerebutan maneh. Nggih. Sing apik. Engko sing dadi ratu muncul dhewe tanpa pilihan. Tok. Wih. Akan muncul sendiri tanpa pilihan. Nah. Soalnya Majapahit wis bangun lho ya. Majapahit wis bangun. Ya. Sing nyekseni bangun lali dinane Mbah. Iya. Tapi iso sangang wulan iki. Cuma wong duwe HP kok kan sing nyuting Mbah. Padahal Mbah iki samu jagung. Ana daya nang mriki tapi deloki Siliwangi Gajahmada Pangeran Benowo. Sing nyeseni Mbah. Mbah ngijini bangun kebudayaan Majapahit. Nek wis Majapahit mari ngalih Nusantara. Iki wis ora 9 wulan. Satrio Piningit iki sing Nggih. bangun negara iki. Mene metu dhewe ya gak seneno arek gede sampean arek. Eish. Mbah, Satria Piningit itu yang menggantikan Pak Prabowo atau yang membantu Pak Prabowo, Mbah? Asih petunjuk wis dadi raja ya. Oh, di belakang dia sudah Ya. berperan sebagai raja. Uga Gibran iku mene iso ngono lho. Eish. Mergo Gibran ku lungguhe wis jaketetan. Ku nek asli Jawa ro, nek gak Jawa karo. Ya. Gibran, Prabowo, Jokowi iku wis didampingi Nabi Nuh. Oh, Nabi Nuh sing jaga iku. Ya. Aja olah-olah. Ujune saiki oleh usek-usek endi hasil dikerawuk kabel entek. Kucing kok dilawan. kalah kesit. Ya iya, kucing kok dilawan. Nggih, kalah banter. Kucing kok sing deloki Nabi Nuh disiram kembang, telon, candike perahu. Contoh, anak bayi cilik nangis didudukno nguk bulan iku sapa? Derajate kucing. Tengok-tengok. Ya. Dongeng lak ngono kok lho Nggih, kono kucing nggih. lho, meneng. Lah, Leres Mbah. bener? Leres Mbah. Ya iya. Sampai didadosaken lukisan nih. Lah, Ada iku. bulan nongkrong kucing di atasnya. Ya iku petunjuke Nabi Nuh. Lah wong ki wangel, tuturane angel. Bumi ki ngene, miring. Sing diwedeni ku apa balik. Mulane pucangan tak buka. Sapa sing kepengin nggih turun, aja sampak. Iki dongeng lho. Munggah nang pucangan. Besok iso nggih turun teko Gunung Pucangan. Sing bae gak munggah nang pucangan, gak bakal iso gawe turun ke pucangan. Mergo pucangan ki poke penanggungan. Iki pucuke penanggungan pucangan, aja tanggung-tanggung munggah nang pucangan. Pucangan iku kuasa. Padahal secara nyotone kan pecangan itu gak segitu dukur-dukur amat gitu. Nah iya. Tapi pucuke gunung penanggungan nih. Nggih. Kudu pen munggah nang pucangan. Aja tanggung-tanggung, ya lah. Ya iku sing iso nggih turun niku nggo pucangan ku meneh. Nek kurang cetha dikilani kupinge Kili Suci kok. Mulane kuburane Kili Suci ku 2. Raga Wali Suci, Ibu Kili Suci. Zaman dulu tak dipotong karo pake dicemplungno, nggo sumure tani ku cilik. Balik nggawa raga. Oh, dongenge ngoten. Iya, raga dipendem situk, sing dikene urip meneh. Oh. Sing situk Ibu Kili Suci, situk raga Wali Suci. Cuma sing dongeng nduk pucangan nunggu itok gak ro dongeng. Lah nek matuk pucangan sing didhisikno lungguh pamit iku danyang. Mari danyang Mbah Dongklek, mari Mbah Dongklek Mbah Sumo cek gak so pikire. Cek nang tumomo. Nek gak krungu mlebu nang Kili Suci tek dikileni. Nek mari teko kono munggah ngulan nang ngene kuburan telu.
Umumnya celuring toh, Nggih, ya toh. nggih. Ojo ceroboh. Gunakno cek ketemu kebenerane, ketemenane, kesaktene. Titik rahayu. Rahayu sagung dumadi. Iya, Mbah. Nembe mireng kula, Mbah. Sing dongeng niku wau lho sing napa pejah terus urip malih. Ya kili suci, dirabek mbek wong Gunung Kelut duwe. Mulane Mbak kesaktene ndedongeng. Nggih. Ya, iku sak buka Gunung Kelut ya, Mbah. Sing wau, Mbah. Gibran Prabowo Jokowi. Niku sing dampingi Nabi Nuh. Heeh. Dasarane panjenengan sanjang ngoten niku kan pasti wonten dongenge, Mbah. Gak ono apa dongeng. Lah, Dongenge katut nggo aksara Jawa. Oh, Eh. nggih, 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 nggih. Ijik punden iku lho gak ero. Iku pundene wong kene gak ero. Nggih, nggih, Mbah. Sing gak melok ngaku-ngaku. Sing iso ngelek iku ana caraka. Lah iku. Dasarnya ilmu Jawa, Mbak. Iya. Dasare ilmu nyata. Jawa. Ana caraka iku duduke nduk daerah. Nggih, nggih, nggih. Ditum 5. Leres, leres, leres. Iku. Contohnya misale niki kromong. Nah, Nah. itu kan dihitung niki saking aksara Jawane. Kaya hokone. Ko Nah. nduk kiduletane Nggih. romong. Gondang nduk kidul kulone, lor kulone gondang. Pudak sili nggo kulon kidul pudak sili. Bener to? Nggih. Dadi situ iku tok. Masih ngen sampeyan yo ngono padha. Ndi desane Juritan. Juritan. Prajurit kulon asline, Mbak. Nah ya prajurit kulon. Nggih. Gelek ana nduk kulone prajurit kulon. Oh. Ya. Leres. Lo, Nggih, memang leres niku. ya. Lo Sapu ku kidul alun ya niku. ana. Ngono lho. Nggih. Leres. Bener to leres. gak? Nggih, leres. Sapu Melok alun. Jawa. Ditenono wong sak donya. Nek ana krapyak iku melok desa. Krapyak iku gak iso ilang wong desane ijik. Nek desa iki jenenge ijik. Yo nduk kono manggone dadi waduk, dadi pondok, dadi masjid. Ya iku krapyake desa ngono lho. Kan sing ngrombak wong ngono iku to. Nggih, leres. Mbak. Gak percaya mbek ngono. Nggih. Wong gak duwe danyang. Gak duwe desa ya gak duwe sawah. Dhewe Leres, ngaras Mbak. sawah malah mangan Alas marek iki mawon. kok danyang ku mang. Nggih, leres. Nah, iku. Tase niki, tase wono, alas Yo, yo. mawon. Sinten sing babat lah ngoten sing Mbak. Ya. Sing Mbah. babat itu Mbah. Niki terakhir Mbak. Wonten napa nggih? Istilahnya kedatangan barang atau jenengan mundut barang atau piye ngoten niku Mbah. Sing terus jenengan anti apa itu basi niku. Ya, Nah, niku ya napa niku? iki coba peninggalan. Peninggalan Zaman ceritanya. biyen bu bener mbok gak bener nyatane ngene. Pek nek sing kudu minat. Oke, Niku ropo tampan napa piring napa lemah. Lemah. Lemah gambare iki iwak. lemah napa keramik, Mbah? Ya keramik. Keramik, Mbah. Tapi gambare papat iwak iki. Oh iya iya. Iki bader. Pak Bader. Ya. Niki napa keunggulane? Gak iso mampu. Oh, mboten saged basi. Wis pernah dites kok. Oh, sudah pernah dites. Ijik rong dina wis dibuka ya. Mari dibuka, dipoto, disetorno santet teko. Iki pernah disantet. Ya, terus ditukokno segone. Bosok segone wong wis wayahe 3 dina, mek 2 dina dibukai kok malah garing terus dipoto. Dikirimno nang Jogja. Tambah garing. Mbah, santet niku lak khas di dunia orang Jawa. Memangnya santet niku bener-bener wonten ngoten. Enek, cuma niku kabeh ku tiron danyang. Oh, Ya, sing danyang iki ku diceluk. Kon nglakokno barang ngono ku mang. oh, Tapi mbak gak iso kok. Gak pengen. gak kepengin dan gak Blas. iso. Lek iso nambani wong sing kena santet ngoten Mbah nggih. Nolong. Nggih, nggih, nggih. Mbah mungkin cukup Mbah, matur Nggih. nuwun. Nggih. Napa nggih sambung malih menawi siji dina wonten wedal malih sambung malih sehat selalu damel panjenengan lan keluargi Mbah. Matur nuwun. Nggih, nggih, Assalamualaikum Mbah Arjo, rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rayu, rayu. Selamat.